Yo, lo, lo, yo, yo, yo. Hei, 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 oh, hei, Ye ye ye. Yo yo yo. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Para bapak-bapak, ibu-ibu, lan adik-adik masyarakat dusun Taji Pandansari Sumber Probolinggo umumipun sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan Gobyar Reok Setia Kawan saking dusun Kalipepe Bapak Jai dalu menika makarya sesarengan Armada Sound System saking dusun Jajangan Sumber kagunganipun Mas Asid Roni Kosim Production Multimedia video syuting saking dusun Bantaran kagunganipun Mas Roni Kosim dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Sintia utawi Ibu Sintia sekeluarga kangge margya utawi para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh dos pundi Gobyare Reok Setia Kawan ing dalu menika
Sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sandi, sumangga. Para miyarsa kakang mewah putih Mersani kasanian jawi sani area jamben sari setia keparingan kami dipun kandhikani eni nyapacai kali pepe ingkang kula pangani Pambukane pagelaran niki wonten kreasi terbaru kalian keluarga besar yang setia kawan nggih anglajaken tari topeng ireng Boyolali. Sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sandi. Yo Para lampah ngrimo kajang ring urip kegiat ngayang yo prakonco bareng-bareng kang urip budaya Jawi. Topeng ireng Boyolali pita seni lan budaya nyontongan pamuji nyontongan pamuji nyontongan pamuji
Tari topeng ireng Boyolali nggih akeh cacahe ayu-ayu rupane nggih sampun soanteng dalemipun Bapak Sintia utawi Bapak Subur Ibu Sintia utawi Ibu Cahyanti sakeluarga nggih tari topeng ireng Boyolali kersane tambah gayang tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih sumangga dumateng Bapak Sintia utawi Bapak Subur nggih Ibu Sintia utawi Ibu Cahyanti kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali nggih niku sing alit putu wayah saking Bapak Jai nggih tasih umur 3,5 tahun nggih mama pambukane gending tari topeng ireng Boyolali nggih disukani gending pangeling dados Su
nggih. Tari topeng ireng Boyolali nggih pangiling pambukane gending teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu terbatas ayo nduk le barisane ditata maneh ndang diganti gebyare reok setia kawan. Yo! Tari topeng ireng Boyolali nggih pambukane pagelaran ing dalu menika. Pagelaran saklajengipun gebyare reok setia kawan kembar papat sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo. Sumangga dumateng Bapak Sintia Ibu Sintia nggih putra wayah panjenengan kula aturi numpak reok setia kawan nggih alon-alon sesarengan para ponak-ponakane nggih aja sampai wonten sing ketinggalan kalian disukani pambukane gending mama niki wonten pamundutan nggih ngilangi kangen nggih sang Banyuwangian mama ngersaki gending Jolo Sutra dados
ditumpakno nggih khusus putra-putrine Bapak Sintia nggih Ibu Sintia utawi Bapak Subur Ibu Cahyati nggih ojo sampe didukno nggih pola niku sing diniati ojo gelek-gelek didukno nggih kalian disukani gending sak lajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Bapak Maulana nggih ngersaki gending ngilangi kangen nggih ngapunten nggih dereng damel nggih kula gantosi napa ilang welase mama
Terus monggo ditumpakno nggih putra putrine Bapak Sintia utawi Bapak Subur nggih. Ibu Sintia utawi Ibu Cahyati nggih. Sasarengan para ponak-ponakane derek-dereke nggih. Kula aturi numpak reok setia kawan alon-alon nggih. Ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih. Kalian disukani gending sak lajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Bapak tuan rumah Bapak Sintia utawi Bapak Subur nggih ngersake gending gerigis dados mama nggih semoga dumateng Bapak Sintia nggih putra waya panjenengan terus monggo ditumpakno alon-alon.
monggo ditumpakno nggih kersane tuwu nggih nanggap reok niku khusus nyeneng-nyenengno putra putrine Bapa Sintia utawi Bapa subur sakeluarga nggih. Gendeng sak lajengipun mama niku wonten pamundutan nggih saking Ibu Erna nggih. Ngersake gendeng 20 tahun nggih nelongso urip ora karo-karuan nggih. Ora
Terus monggo ditumpakno nggih putra putrine Bapak Sintia nggih utawi Bapak Subur nggih Ibu Sintia utawi Ibu Cahyanti sakeluarga nggih kalian disukani gending saklajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Mas Dordi nggih sami sesarengan kali Mas Anggara nggih ngersake gending gulu pedhot tugel del dados yo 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 digoyang alon-alon nggih penting kelakon yo yo yo
monggo ditumpakno nggih. Kula tambahi sak gendhing nggih. Amargi waktune terbatas nggih. Disukani gendhing niki wonten pamundutan nggih. Mas Anggara ngeban malih mama niki yatrane nggih ngersakake gendhing gerigis dados
amargi waktu sampun cukup nggih. Niki reoke dimainaken apa boten nggih? Dos pundi Mas Hendra nggih ditakokno nggih. Niku teng bapake niku nggih boten nggih pun nggih. Pagelaran Rek Setia Kawan nggih pagelaran ingkang angka kalih teng dalu menika nggih utawi pamungkasing pagelaran utawi pagelaran ingkang terakhir nggih. Amargi waktu sampun cukup nggih dumateng Bapak Sintia utawi Bapak Subur, Ibu Sintia utawi Bapak Ibu Cahyanti nggih. Mbok menawi wonten kekirangan nggih tindak tanduk ingkang kurang sopan kula selaku wakil saking pimpinan saking Bapak Jai nyuwun agunging pangapura saageng-agengipun nggih dumateng armada audio sound system saking dusun Jajangan Sumber kagunganipun Mas Asid nggih kolaborasi sesarengan Roni Kosip Sotik VCD nggih. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari kemarin sampai sekarang nggih. Kita saged pepanggihan malih di lain waktu maupun di lain kesempatan nggih. Amargi waktu sampun cukup. Ayo keluarga besar Rek Setia Kawan pamit mulih nang panggonane. Semoga cak karyan. Ayo